Persiapan eksekusi, Gus. Oke lor, wis masuk hari kedua. Pangkon sudah dipasang ya toh. Untuk prosesnya aku ra ndelok. Mergo piket. Ah kuwi lho, bengok sing tukang gawe. Jatahe sesasi. Ki lho lur, calone jilbabe. Ala-ala CB. Buh pirang persen lur kuwi pokoke wis ketok apik ngene lho ya oi oi. Oke dulur, Cito sudah sekitar 65% lah.